mriki kompak saestu kok masange. Kompake Melebet jebleng. Nggih. Pertama tanggapane foto. Laras. Foto sak keluarga. Sopo ae? Alah digoweret rene aku. Tapi kan ayu-ayu ta. Ayu apa? Mbak-mbake mau le perawan-perawan sing tuwek loro ngono ora. ora sembuh omong nih, kok sembuh omong nih Iki bandel bos sapa? walaupun tuwek-tuwek tapi kan wangi-wangi. Wangi apa? Enggak mau ambune Rexona. Remason, apa ngomong Remason kowe? Kowe apa ngomong Remason? Iku sing tuwek-tuwek loro mau kuwi. Kok rumah aku awake dhewe lek niki hibur. Menghibur. Sing penting dongakne Bapak tuan rumah. Pak Kartono kowe dongane apa le? Dongane apa? Muga-muga ya tambah rezekine saya lancar. Amin. Tansah barokah, Amin. barokah umure, barokah rezekine, barokah samumbarange, barokah keluargane. Tansah diparingi panjang yuswa sing barokah, Amin. sehat wal afiat. Amin. Muga-muga putra-putrane dadi putra sing pinter, saleh, migunani tumrape wong tuwa loro